Rahayu. Rahayu. Bapa Borso kedaman negeri dengan Bapa Pegani Bintang Niko Niko Bapak Ujungan Bapa Pegani pun selamatan Ujungan kelahiran Putra Niko Bapak Milianto Ingkan sampun lahir Bintang Budo Wage 15 September 2021. Perempuan Ingkan paling asmo Maudi Arelia Gandhi Kula. Niko lahir wonten ing Wuku Ukir Wangsa Katelu, lambangipun Satrio Ibu. Saderengipun kita sami medharaken peta kehidupanipun adik Maudi Arelia Gandhi Kula. Kita sami ngrumi ini anggen wilujengan yang dipenuhi dandan kulo kelahiran kami itu domo wilujengan dan dipenuhi pembacaan peta kehidupan dari adik Maudi Arelia Handula dipenuhi dapat benjang dapat yang ingkang bekti kemudian sepuh terhadap kumrak negari kumrak sesami khususipun kumrak leluhur bangsa Nusantara. Kita miwiti kati dandang kula kelahiran. Widi mulya kinarya mamanis mijil saking marganingku garpo napit poro kadangi kakang kawah meniku kang rumekso ing awak mami ati ari-ari iko memayungi laku ketipusir anglan tomo panedombring gusti kang maha suci nunggal sawujud ing wahang yaku Tino awor engkone sekawan kadang ingsun ingkang ora umijil saking marga ino meniku kumpulelan ingsun dadya maklum sapin sira wawayangan intatreki dadya kanthi saparan datangan pisah lare lair jalu lawan estri mukyo pinaring umur panjang sinung padang ing tri yane kata rejeki prihatinan ing bias direki kinayon ing yang among ro
waktu welasan marang sesami tebak nugrah yang sukma sejati katyo jalmo utama. Keparno kawula nyuwun atur ing pangarsaning para rawuh sedaya kakung so putri dinten menika Praspati Wage 3 September 2021 wonten ing pendopo Manges niatipun putra wayah selametan ugi lujengan ngedalaken sesaji menika Gusti ingkang murpen tumati pangerto bumi langit saya sini pun yang moho wisoso lan moho welas asih eyang kaki tunggul sabdo jati doya mongroko yang bawa kayan yang among jiwo yang mongroko yang purno wiji dadi minongko wohing katres nanan bapak ibu keluarga Helianto sampun kelamanipun lair nalika dinten Budha Wage mangsa katelu wuku wukir gangsal 11 September 2021 kanthi wilujeng kanthi asma Maudi Arelia Handitula mugi paduka tansah hanyirami konang jabang bayi menika kanthi katresnanan paduka ugi tansah kasinaron obening waranugraha kagungan kulo ingkang suci ingkang karana mekaten saestu ponang jabang bayi menika benjingipun tansah luhuraken asma paduka bekti dhateng tiyang sepuh lan leluhuripun migunani tumrap bangsa lan negara ugi saged dados tuladha dumateng sesama umpeng saklawuhipun kalebet kulubono menika nglambangaken menawi kita kedah tansah manekung tumuju marang pangeran nyuwun keselamatan katentreman lan kawarasan nirkalis ing sambikala jajan pasar saisinipun menika nglambangaken menawi tiyang gesang ing donya menika manekoneko nanging kedah gadah dasar lan tatanan ampun ngantos nyasar-nyasar Bubur abang putih menika kepengin dumateng kakang kawah adi ari-ari sedulur papat limo pancer kita piyambak-piyambak ugi kepengin marang rah petak lan rah abrit wajib lambangaken menawi menungso gesang ing donya kedah tumindak becik lan nanem kabecikan sekar telon menika nglambangaken menawi tiyang gesang ing donya ampun ngantos nilar tigang perkawis hingga menika naluri agami lan negara lilin utawi lampu lambangaken panerangan mugi-mugi kita sedaya tansah angsal panerangan saking Gusti kang murbeng tumati menyang utawi dupa sarana damel ening manunggal ngadep tumateng Gusti kang maha kuwaos wedang utawi minuman lambangaken menawi menungso nggadahi panuwunan kedah tansah kendhat rina wengi tansah menuwun ampun gampil pedot ing dalan wawohan lambangaken menawi menungso gesang getaken segera hiburan nanging ampun rak paugeralan unggal-unggalan sinten kemawon ingkang gadah gondelan ana pedoman boten bakal kepaten ing dalan ngendalakan sesaji menika sedaya badhe hormat lan bekteni dumateng Gusti kang murbeng tumati para leluhur ing tanah Jawi Eyang Prabu Brawijaya Pamungkas, Eyang Wiragati saha kekerabatanipun saandhaipun, para leluhur ing Mandala Giri Srandil, para pangregai, para leluhur para suci sedayanipun bektinipun, dipun kawruhi dipun suwun berkahipun wilujeng lan rahayu ing kali sambikala, sedaya godha rencana panca baya ugi sambikala. Ingkang sebagian bekteni danyang merkayangan ingkang bupak sembung senggani wonten dusun penusupan dusun pener ugi dusun depok sebagian mali bektani sak lebetipun kikis sak jawanipun kikis ugi dipun suwun berkahipun
Sebagian paling bekteni dumateng Kiai Sambang Dalan, Nyai Sambang Dalan ingkang dipun ambang ngetangi lan ngalor ngidul ingkang kesampar kesandung datoso sama kadang. Sebagian paling bekteni dumateng para leluhur ing arga kembar, bekteni para leluhur ing arga puyuh, para leluhur ing arga tumpeng, para leluhur ing jambe limo, para leluhur ing jambe pitu, para leluhur ing borahayu, para leluhur ing arga lawu, para leluhur ing arga slamet, para leluhur ing arga merapi, para leluhur ing arga semeru, para leluhur ing tanah jawi ing bumi nuswantara ugi saindenging bawana. Sebagian paling dumbekteni dumateng marmati kakang kawadiarani ketipu serjuru papat ngupang cerjer tangbeli kita piambak-piambak. Sekata-kata yang menunjukkan meniko milu jengi putrani pun Bopo Helianto ingin meniko dek Maudi mugi-mugi paringono berkah Bagas waras panjang umur, paringono rejeki ingkang kata ingkang sakit lumilu dumateng anak putulan sakti turunipun dono bilahine cepano rejekine dipun kasulaken sejo binuwunipun. Rahayu, rahayu, rahayu. Ingkang asma Maudi Arelia Manditula, perempuan Rebo Wage utawi Budo Wage, 15 September 2021 mukune mukir mangsa katelu lambang Satrio Wibowo. Tiang ipun beda mulai ageng dados tiang kang pandai, pinter, juga seneng merendah, sopan, namun tidak mau diungkuli. Pengaruh hidupannya bisa kaya dan juga bisa bahagia. Nah, namun ngaten iku hukum alam maupun hukum perbuatan adalah aktif sehingga dapat saja peta kehidupan tidak sesuai karena adanya perbuatan dan kejadian alam yang sangat kuat mempengaruhi seseorang. Nah, Adik Maudi ini lahir pada wuku ukir, wuku ukir maksudnya mongso katelu. Nah, karakter wuku katelu nanti karena terlalu panjang kalau tak bacakan nanti nanti sana sudah mawon kalau kirimakan dumateng Bapak Adi ingkang bakten ingkang langkung khusus sangat meniko lambangipun Satrio Wibowo. Dia meniko pinter, rendah hati, sopan, nanging boten saged, boten gelem menawi wonten ingkang ngungkuli. Dan pengaruh hidupannya bisa kaya dan bahagia. Mugi-mugi kasem. Nggih, nengaten sampun paripurnoan yang kita sami wilujengan nggih dumateng putranipun Bapak Adi. Salahipun mau kita sami manekung mboten ketang 10 menit nggih supados berkahipun para leluhur saged berkahi ugi dumateng Adik Maudi ingkang sampun lahir sehat nggih dados tiyang pinjangipun dados tiyang ingkang pinter sugih kathah rejekipun ugi migunani tumrap bangsa negara. Thank you.